Eling-eling ki Lurah Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Ki Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wungsal wangsul dadya nglumpruk seluman bajul seta. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ye. Panas awakku merga saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora we? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Wong jadi iya. Awake kuning? Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah cemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-wingi. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Uladar. Bagus ngedape-dape. Nyangan yo. Yen manjen kaya mengkon aku njaluk pamit ning aku kok ora percaya.
ora percaya. Mengko tak nyawang kok rai kuwi isih putih. Nganggere ngapusi karo aku ana seluman. Tak taleni nganggo oyot mayura. Nah. Ngipusa. Apa ngapusi wae, rupane isih bagong, rupane isih bagong. Oh. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cocoran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cocoran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuto jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek pisan-pisane Janaka iki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkep aku dadi tembuke tempur. Iya. Nek nganti Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet lho. Tahu dipenyetnya nit remote. Ah, remote. Nah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nganggere aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi iki? Nang ngendi? Iki kali Sumber Nyawa. Kaya bis. Kae Sumber Kencana, njaluk pamit sing ati-ati. Wah. Bumi sing langit kelap-lapaton lergin saking risang mawe gandrung Bumi sing kancing langit kelap-lapaton lergin saking sang mawe gandrung Petro non mrene yo. Lho. Reng, apa? Reng tak omongi. Weh, Ndara, sapa iki? Samangking ngene sinambating warni. Raden. Sinambating warni tumengkang ngendi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni kok sinambating warni kata-katane ra jelas e kowe sapa takon karo aku mburi saka kasatriyan Madu Baru Raden Janaka sapa Raden Janaka krungu apa ning Janganangka ngece banek kuwi ora nek kok raine kok ora pangling ya Tru heeh ae rak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes kaya bekas kena arit kae to sing bekas kena arit ki rak ndower to men cacahe bojahe arep ngopo kowe sapa Raden Janaka sapa? Raden Janaka. Jagat mengkudu ana siji Raden Janaka.
yen ana peluru bakul jangan nunggu. Singkirake kowe sing kudu tekaning pati. Rawe-rawerantes malang-malang tak putuk. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku ya. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apa murgane ati kowe. Modiar kowe. Wah, kualek kowe iki.